Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ja'ala hadha tasri' mubtada'an min awwali khalqi nabiyina Adam alaihi salam wa zuffifa ila zawjatihi Hawa bi'aqdihi minallah wa syahida alaihi Jibril wa Mikail fi daris salam. Fakanat hadhihi syari'ah syari'atan lidurriyatihi ila akhir zaman ala dawam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ma damatil wujud fi ayyami ziham amma ba'du. Ulama anal a'izza wonten kersanipun para alim, para bapak kiai, khususipun akhan al-karim Bapak al-Ustadz Kiai Muhammad Zaitun, akhan al-karim al-Ustadz al-Kiai Husni Mubarak, soho kiai-kiai sanes ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun. Ma'asyiros siyadah wal qiyadah. Wonten kersanipun Bapak Kepala Desa saha perangkat. Ma'asyirul julasa al-kurama, para hadirin ingkang sami lenggah. Khususipun adik-adik kula sholawat napa atau hiriyah niki rombongan selawat ingkang fenomenal. Mulai kula cilik sampai kula tuwa niki saya eksis. Hadirin kang sami dipun mulyakaken dening Allah. Syariat agama Islam niki sing paling kuno niku syariat nikah. Awit dipun kawiti mulai wonten ing swarganipun Allah. Pernikahan niki dikawiti mulai no swarga. Mboten wonten syariat sing luwih kuno timbang niki. Salat nembe, haji nembe, tapi nikah niki mulai no swarga. Mula syariat nikah niki ingkang sampun dipun enas kalian Allah Subhanahu wa taala. Mula kuwadi niku jenenge manasah. Bahasa Arab kuwadi niku napa? Manasah niku kuwadi. Mergo panggonan nganten sing wis dienas mulai swarga niku manasah. Langkuk tiyang niki entek-entekane nggih mlebu swarga maneh. Duweni syarat setunggal, nek pancen kapundhute oleh iman. Secara kaidah fikih al aslu baqa'u makana ala makana. Kawitane nundi balike ya rono kuwi.
Mula kadang-kadang tombo penyakit tambani penyakit niku nggih ora adoh saka sebabe. Ana wong wedok duwe anak kok sandanen. Kertos sandanen, Pak. Sandanen niku susune wong wedok mboten medal susune. Niku sakite masyaallah. Kula panjenengan mboten roh rasane ora tau ngemiki kok. Sing roh rasane iku wong wedok-wedok. Iku nek wong sandanen iku mbok tambakno apa wae gak waras. Mbok suwukno sapa wae gak waras. Tapi warase diusapi suwale sing lanang. Mula ndi tombo kuwi ya gathukane nang kono kuwi. Sampeyan tahu sandanen? Diusapi napa? Diusapi kathoke sing lanang. Malah sing ora tau diumbah kuwi sing mandi. Mergo ndi penyakit ya kono iki penyebabe tambane ya nang kono kuwi. Ana bocah cilik kok sawanen bar ndelok nganten sawanen tambane napa? Diusapi wedake sawan, wedake nganten. Hadirin kang sami dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Syariat sing paling kuno niku nikah. Sumben balik teng swarga malih janji oleh iman. Lah wong nek mlebu nang swarga niku mesti dadi raja. Mesti dadi raja. Mula nasibe bocah kok nang donya nang rabi kok mati ra ndek bojo. Iku ana raja ra ndek permaisuri. Allah Ta'ala dawuh wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Age-age kuwi nglakoni ibadah sing nyababno pengapurane Allah. Tek-tekane kowe mlebu swarga sing kerajaanem ambane sak lumahe bumi sak kurepe langit. Dadi raja. Wonten pernikahan ta mboten benjing wonten swarga mboten wonten. Mok pisan Nabi Adam niku terus nang donya sampeyan akhirat ora ana pernikahan maneh. Lah pripun dawuh Allah wa zawwajnaka bihurin ain. Kowe tak rabekno karo widodari. Apa niki mboten nikah, mboten niku mboten wonten akdu nikah. Cuma wa zawwajna ay abahna laka bihurin in. Kowe tak wenangno. Widodari sing lolok mripate nok swarga kuwi ora tak nikahno kowe ya wis wae ngono wae. Wis di mubahno dening Allah ning saayu-ayune widodari wonten swarga jek gak kaya ayune bojo sing sangka donya. Mani sudah apa-apa ora iso kuru kok. Disuweneni ku ya ora kuru dhek. Iki bojo sing masyaallah nrimakno ingon nggih. Iki mbok tapi aja. Apa mbok seneni aja cah. Bocah wis ora gelem kuru mbok seneni. Hadirin kang sami dipun mulyakaken dening Allah kuru lan lemu niku wong namung hiasan lahir. Sing penting niku batin hadirin, sing penting niku batin. Wong butuh ayu ku nek ape rabi ndelok ngono kuwi gek butuh ayu. Jirana sing ngarani ayu niku ora utama tapi penting. Ono sing ngarani ngono. Ayu tidak utama. Sing utama tapi penting. Lah ayu iku miturut Imam Ghazali ora kok terus ayu sane wong kepencut mari ngajak hohohihe. Ora iku cah ayu. Ayu niku nek versine Imam Al-Ghazali tanasubul a'dha. Tanasubul a'dha niku pantes cara
peletakan gawata niku pantes. Nek irunge ngono niku mripate ngono kuwi, pantese ngono. Pipine ngono kuwi, engko lambene ngono kuwi. Nek wajah bunder kaya Anis bener pantese pancen bocah lemu. Iku ayu. Ngono en. Wajah Anis mbugae kuru, ora cocok karo wajahe. Anis. Pancen wajah ngono iku bocah lemu, bentrok. Niku tanasubul adok nggih. Mula irung iku wong ayu ora mesti bangir to apa. Kadang kembangiren kuwi malah saru. Jajal wis apik-apik unang silikon ku nang buwangirno. Nolak yo compet kabeh ora karo-karuan. Lambe wis ngono iku pantese ora usah mbok silikon, mbok ndumblek-ndumblekno. Iku tanasubul adok nggih, ayu niku ngoten. Biyen niku wonten cerita hadirin. Ana wong Yaman ku alim pol, alim. Iso diarani ulama Yaman niku dekne. Ning Nun Sewu bentuk lahiriae wonge awireng wong Yaman. Ambek kopi ora kacek akeh. Uwir. Iku oleh bojo ayu putih sangka bocah Syria. Jenenge Suraya. Tapi dadi akhirnya hidup dengan damai. Mlaku-mlaku niku sing wedok dipun takoki karo wong. Mbak, niku napane sampean? Bojo kula to. Kok mboten nimbang blas jenengan ayune ngono bojomu kok irenge ngono. Niku larah-larahe piye sampean nemokno ndi? Jare sing wedok ngeten lho Mas jejodohan iku. Mungkin saking apike bojo kula, akhlak batiniae mungguh Allah niku wonge putih. Cara dijawantahno wonge ganteng megilan ning ketutupan karo bodi sing jaba. Wonge ketok ireng ngono kuwi. Saking apike karo Allah dipun hadiahi. Ganjarane nok swarga dipun cemil saithik dikirim teng donya rupa kula. Lah kula niki senajan bodi kula niki apik, rombongan kula apik, potongan kula apik, wajah kula apik. Mungkin batin kula sing elek ngeten niki karo Allah badhe dipun siksa sumpenten akhirat, siksane dikek kirim nang donya rupa bojo kula niku. Jadi anggapan bojo elek iku siksaan yang didahulukan. Yonis ya. Ya mbah kowe mbah piye tau piye kok Saleh Muin kuwi. Aku ke ya ora roh niku siriahe Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saking ayu kula ngeten iki dienggo hadiah kalih Allah ganjar bojo kula sing apike ngoten niku, kula sing elek niki disiksa kalih Allah rupa bojo elek ngoten niku. Nggih pun kula lakonane. Ya hidup-hidup azab ngono wae ya. Hadirin kang sami dipun mulyakaken dening Allah, ananging bentuk lahir lan batin niku mboten bentuk lahir niku mboten nggih niku wau nggih mboten penting nemen lah. Wong paling wong butuhe seneng niku mau 5 tahun, 10 tahun, sampai 11 tahun, 20 tahun. Seneng bojo mau sampai sakmeten niku kok. Apa maneh nek wis anak 3, 4. Wis ra mikir ayu, pokoke iso nyangoni anak, nyukupi bojo wis alhamdulillah niku sing penting kok. Lah nek iso golek awal hadirin, awale bibite kaya ngopo niku sing penting. Mergo rabi niku kathah bujat di tengah dalan perkara ora piye-piye ning perkara kawitane salah milih. Perkara salah milih tok. Nang wiku bocah santri, lah kok son dinikah bocah sing ora jelas. Bocah iku wis ora jelas kok rabi kuwe.
Mau butuh ganteng tok. Jelas kecelik. Kowe iki bocah santri lanang kok angger mok golek sing ayu tok, kecelik wae. Dilungkas yo ditinggal. Apa maneh sing wedok cekeli WA. Alah. Iso isu-isu wong beratus yo selfie ngene, diupload. Sing roh ayune bojomu wong liya sik. Kowe cek kucek-kucek motone bojomu wis upload morak-marik. Ini ki perkara apa? Perkara salah milih. Salah milih. Ayu mono diperuntukkan kanggo suami khusus, ganteng diperuntukkan kanggo istri khusus. Nek ngoten insyaallah saya jamin sa'adah fid dini wa dunya wal akhirah. Hadirin kang sami dipun mulyakaken dening Allah. Mula dawuhipun Rasul fadfar bidzati din taribat yadak. Golek kowe wedon sing duwe agama, nek gak ngono kowe rugi. Taribat yadak, gabu lebu tanganem. Gabu lebu iku maknane tanganem kelawu. Kelawu iku maknane kowe ora adus. Berarti asor derajatmu. Taribat yadak maknane kowe dadi asor, dienggo kuli karo bojomu nek mencen kowe golek bojo kok awal kleru lehmu golek, sida dadi kuli kowe. Iso urung piye-piye wis diperintahi karo sing wedok. Sawah. Sawah lagi teko wis perintah maneh kon kulaan, kulaan. Gak ono lerene blas. Loro to ora ngono iku. Mula ana aku setuju ana kok idah kana amrur rajuli tahta imraatihi fabatnul ardi khairun min dhahriha. Janji ana wong lanang kok urusane melok wae sing wedok. Iku apik matine timbang uripe. Idza kana amrur rajul tahta imraatihi fabatnul ardi khairun min dhahriha. Janji ana wong lanang kok segala urusane yo mbah karek mbok ende war. Kowe iki lanang piye kok ora diputusan blas. Apa-apa kok lemboke dewa aku iku. Wah, ini termasuk suami-suami takut istri. Iki apik matine timbang uripe kowe, urip timbang kesesa ngono mati ae lah. Fabatnul ardi khairun min dhahriha. Kula ana wong lanang nang ketipane nercal nang pojokan karo sangga uang. Iki aku curiga. Jelas wong lanang kakean sentak nomah. Iki urusane wong lanang lho ya. Mbah piye wae nis kuwi mbok anggap lanang bojomu iki ya aja mbok wedokno. Ya, segala urusan apa jere mase, senajan kok dirembuk ning pengambilan keputusan niku sing lanang la yuflihal qaum masadu amrahum ila imra'ah. Gak akan bahagia ana wong kok menyandarkan semua urusane nunggu sing wedok. Gak akan bahagia. Susah. Mula ngatur dari awal niki sing roh posisine wong wedok iku dadi wedok iku mok wong sing ngerti agama. Fadfar bidzatiddin. Dawe bidzatiddin lho nggih. Mboten bi mutadayyinah. Mutadayyinah karo dzatiddin niku beda. Dawuh Rasul fadfar bidzatiddin. Wedon sing duwe agama. Agama ku dhek. Analah maksudnya akhlak lahiriae, wateke, tabiiyae, karakter agama. Iku jenenge dzatut. Nek mutadainah wong sik belajar agama ana akhlak loman. Dekne lagi menyesuaikan diri belajar pengen kaya luman niku mutadainah. Mboten dzatut din hormat nak sing lanang niku pancen dari jiwa, panggilan jiwa, hormat iku pancen wong lanang dihormati. Dawuh Kanjeng Nabi umpama kok aku iku oleh perintah wong sujud nak wong, aku merintah wong wedok sujud nang sing lanang. Saking gedene hak-hak yang harus dipertahankan, yang harus dia lakukan. Ini dipegang oleh seorang perempuan karena itu dzatuddin. Ora kok wis
Taukaran rame marono petuk karo sing nasihati kandhani lagi mantuk-mantuk lagi mutadayinah tingkatane. Mboten dzatut din mula fadfar bidzatid din ancapane Rasul taribat yadak. Nek gak ngene apes wae. Nek gak ngene kowe dadi wong sing ngasor. Mula kita dongaaken nggih. Ananging sing lanang ya kudu ngono, aja kok mentang-mentang nek kowe wis dadi wong lanang harus mbok hormati. Aku wong lanang kok kudu menang, kowe wong wedok kudu nurut lho. Bape apa nurut iku? Wong wedok kudu nurut sing lanang nek diperintah nurut, bape apa nurut iku? Lah nek urusan suami istri pancen wong wedok kudu nurut ya. Janji sing lanang ngajak-ajak ngono bengi wis ora oleh nolak ora oleh wedok iku. Kudu pokoke gak ana halangan wis kudu iya. Ngantuk ya iya. Setengah turu ya ora apa-apa. Wong pancen kowe kudu nglayani. Tapi nek urusan lain kuwi oleh usul cah wong wedok niku. Dik aku mbahno. Ya oleh nolak Mas aku katok sesuk-sesuk. Sampai 3 dina ora diumbah-umbah. Ya umbah dhewe ngono wae. Iki urusan kuwi oleh. Gak nurut kuwi oleh dalam urusan lain. Nyengkal pendapat niku oleh dalam urusan lain. Ora kok sak kabehane perintah terus dituruti. Masyaallah iki salah kaprah Indonesia. Nok pawon ya wong wedok. Nok turon wong wedok. Wis, kabeh wedok ngurusi anak wong wedok hampir 75% pekerjaan rumah tangga diselesaikan oleh kaum putri. Sing lanang kuwi iso terang-tereng nganggo arit telabung ngono ae budal nang sawah, tawaf nok galeng. Wong bar tandur mek apa kowe sawah lu mek apa wong bar tandur kok. Gayane no sawah ya tawaf tok. Mulai ngono pantes mulai mangan sarapan. Tok masyaallah. Mula ma akraman nisa illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Ora ana wong iso mulyakno wong wedok kejaba pancen wong lanang pantes wong mulya. Aneng wong lanang kok mulyakno wong wedok ya pancen kowe potongan wong mulya. Wa ma ahanahunna illa laim. Ora ana wong sing iso ngino-ngino wong wedok kejaba pancen kowe potongan wong lanang ino. Wis niki wis pol. Ya. Eling-eling ku cekel wein. Ma akraman nisa illa karim. Wa ma ahanahunna illa laim. Ora ana wong sing iso mulyakno wong wedok kejaba lanang mulya. Ora ana wong sing ngino wong wedok kejaba potongan lanang ino. Hadirin kang sami dipun mulyakaken dening Allah. Bagaimana kita tinjau agama Islam dalam memberikan tempat posisi datang tiang estri. Masya Allah. Sampai nafkah wong lanang nunggone wong putri, nafkah bendino. Niku dipun hitung sedekah. Putu pani. Goleki mbaekum. Dihitung sedekah kali Allah kagem sing lanangipun. Mula wekas kula manten nek iki diterangno saiki ora ana bare. Mula lakoni urip wong loro iku nek ana masalah selesekno kanthi musyawarah. Enggak akan rugi orang yang mendasarkan segala sesuatunya dengan permusyawaratan. Putuskan di permusyawaratan itu terakhir yang mengambil keputusan tetap sing lanang. Engko nek ana apa-apa rembukan karo wong sing mbok anggap ngerti jak nyelesekno masalahmu. Insyaallah dalam urusan iki rumah tanggamu arep dihiasi oleh sebuah ketenangan, dilambari rahmat kali Allah. Terakhir dipun tungakno manten muga-muga berkah nang enggal duwe turunan. Kunggendang turunan ya. Itu aneh ya. Nang gitu iki. Mau bengi wis tak akati iki.
Kobil tu nimpah paha. Angkah tuka. Aku yo kleru angkat tungkak. Jawabnya keliru nimpah paha. Tetunggaken muga-muga anak sing soleh solehah. Kalau kamu sudah meyakini seseorang atau sesuatu baik, maka kebaikan iku ojo mbok nggo dhewe. Ning keluargamu jangan ngelakoni apik iku. Karena ini dakwah seorang keluarga yang punya keluarga. Ampun nggih. Pun gak usah suwe-suwe usum lockdown. Usum napa? Ora lockdown saiki iku napa? Ya ngono kuwi lah. Wis roh dhewe usah takok. Usum ngono kuwi aja suwe-suwe. Nek kene ya wis ngoten mawon kula cekap kita dungani muga-muga nang berkah sedaya kanca-kancanipun sik kathah niki sing seumur niki. Nek anu kondo kula sing lanang ya akeh sing wedok ya akeh. Stok kula masih banyak. Hanya saja nggak pernah update saya. Update stok nggak pernah. Itu harganya bisa disesuaikan. Kredit tanpa bunga. Kuatah aja stok kula Masya Allah sing gede-gede ini. Jadi kiai niku sakniki niku ya ngiras dados biru nikah, biru jodoh. Harus ora marem kok cah-cah nek gak digolekno ora marem. Kadang digolekno ya ora marem dek. Golek dhewe. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin hamdan bi ni'amihi wa kafi mazidah ya rabbana wa lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli 'ala ruhi Muhammadin fil arwah wa 'ala jasadihi bil ajsad wa 'ala qubri bil qubur. Allahumma ya Allah asta'iruka bi nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa a'udzubika min syarril ghufar wal batin wal fasik wa min ghadabika ya Allah ya jabbar bara'atu min Allah wa rasulih lana la alaina istajib du'aana ya Allah li mafhumi kalamika innaka ala kulli syai'in khasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa tafa'tu ankum su'a bi alfi la haula wala quwwata illa billah. Khasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa tafa'tu ankum su'a bi alfi la haula wala quwwata illa billah. Allahumma ya Allah ya muhawwilal ahwal khawil ahwalana ila ahsanil hal wa ya muyassiru kulli asir yassirna kulli asir wa taysirul asir alayka yassir. Allahumma yassir lana umurana kullaha wa sahhil lana umurana kullaha wa la tu'assir alaina. Allahumma arzuqna rizqan wa malan halala wasi'an thayyiban katsiran nafi'an mubarakan ajilan laziman sabitan daiman min ghairi ta'win wala masyaqqah wala dhairin wala nasabin wala fatarin bifadlika wa karamika wa judika wa manika innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya mujibad da'awat ya qadil hajat ya kafil muhimmat wa ya rafi'ad darajat wa ya syafi'ul amrad wa ya qada'ad duyun wa ya qada'ad duyun wa ya qada'ad duyun. Allahumma anta maqsudana wa ridhaka matlubana wa atana mahabbatal ma'rifah. Allahumma ij'al hadaina al-arusain mubarakan waqtal 'aqdahuma 'aqdan mardiyah. Allahumma ij'al bainahuma ulfatan wa qarara wa la taj'al bainahuma wakhshatan wa firara. Allahumma barik lahuma Allahumma barik alaihima Allahumma jma' bainahuma fil khair warzuqhuma auladan salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Kirang langkung yuntuka akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.